Sudah tua. Mik mas, mik es krim. Masa Gus? Aku ora cedok. Bojoku 4 tahun setengah. 4 tahun setengah. Iya. Biar ayu. Oh ayu. Saiki ayune ya ora runtuh, Gus. Si enom ya. Enom tapi beda. Si enom. Untungnya metu sita. Untungnya rong metu. Aduh. Oh iya ya Allah bebekku yang namanya Angelita. Enggak lah. Angelita opo? Bebekku jenenge Angelita, kuwi bebekku jenenge Dita. Dita Leni. Terima kasih Mbah. Sampun jenengan panjang umur sehat selalu. Namanya sinten? Bu Parti. Ini. Oh ya udah lah aku semangatku ngene lho Guys. Iya. Tiange ora tak sepuh sian. Delok reok ngarep dhewe. Loh, nom-nomane iki nggih cantik. Oh, umum. Kembang desa ngitan tahun 1954. Nggih, Pak. Nggih, jenengan Bu Palembang 9, jenengan Bu Partini. Lo ya yute. Bojone sinten jenenge? Adiardono. Adiardono iki lho. Semangat segera waras. Domongi. Kowe ning kene kudu duwe fan. Lho, penggemar Sinoman, penggemar wong pawon aku yo tetep duwe. Jajah. Baik iki Sitok ta. heeh. Halah. Asline biyen aku ketemu tahun 1954. Tiange orang kaya ngene iki lho. Oh, biar ngono kuwi. Sareh nego. Masa ngene iki. Tegas. Lha kowe lho sing marai Iki ibu sebagai tuan rumah. betul. Penggemare awake dhewe Luar biasa. awake dhewe tanpa ibu sing mangani Sinoman iki ya kuwi. Tukang jangan soto kentang mau sing jangan ibune kuwi. Ora nek kentang kok. Ora soto. Gule kene. Boleh. Wah, Niki iki mah acarane apa to? Acara Kok meriah banget. kitanan. Oh, alah sunatan. Sunatane Dik Dik sapa? Kelvin. Dik Kelvin. Heeh. Kelvin Nur Namja Al Habib. Artine kowe roh apa ora? Nur Cahaya. Heeh. Namja kuwi dhuwur. Heeh. Al Habib kuwi Besok dadi ustaz. Oh iya. Bela kowe roh artine apa ora? Bela lho aku. B. Lho, B. apa? Banci. Cacili ngono. Piye to? Bocah cilik-cilik wis ngerti. Digendong iki ora gelem, digendong iki ora gelem. Tak gendong ora gelem. Geleme arep ndruwo. Ya mugi-mugi Kan luar biasa. sing Iki diajak ngono jan dalemipun Bapak anu kuwi lho. Sapa Mas? Alah kuwi lho ya. Alah sing tempate makmum kuwi lho. Oh alah makmum berarti imam. Alah udu. Apa? Masjid. Masjid. Heeh. Bapak masjid. Bapak masjid. Masjid usun sangat. Lagi iki aku tanggapan ning niten. Padha wong penonton niten ki masyarakate lek duwe hiburan kan tumblek meriah. Semangate karo ngene nyapa ora tau nanggap riya. Lah yo ayo semangate kaya ngene wong delok kaya ngene. Ning sayange wong kene iki anu Nyapa, aja. Gus? Anake diumbar. Loh. Ini selain pabrik manusia dan ibu-ibu bapak-bapak juga pabrik anak. Seminggu anaknya 8. Alah apa yo enek. Ya ini baktinya namanya siapa ini? Berintik ini sini. Berintik rambut berintik. Alah ya ora to ya. Berintik. Didongakne ya. Hitungane kagem Dik Kelvin. Bener. Setelah hajatan kitanan ini menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua. Amin. Bisa mikul dhuwur pendem jero pabrik anak metune. Ya, muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa. Betul. Nggih. Termasuk ning kene kabeh sing gelem tepuk tangan guyu tak dongane utange ndang lunas. Sing gelem guyu kabeh Sing amine batur dhewe ora ora iki berarti utange akeh. Sing gelem guyu ikhlas lahir batin muga-muga rezekine bar delok reok lancar besok barokah uripe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi Salam. dalam
Oke. Oh iya. Oh iya. Oke. Siap. Oke. Siap. Baik, kandangan. Oke. Siap Pak, jenengan dari kulo koprol jenengan ya. Ulah. Aman. Lanjut ya, dilanjut. Lanjut Pak. Kanggo mbake bakul gunde. Muga-muga didongakne dadi sangone muga-muga piye. Panjang umur, samune akeh dinambah. Ya selalu. Monggo ya dilanjut. Bye.
Wong ini iki lho. Pololor kono. Iki sik anyar, Bu. Ibarat pasangan prayo pampan, Guys. Sing wedok ayu, gedhe dhuwur, sing lanang putih. Putih kaya blekok moncrot. Ya kelane aku ngono iki apa to? Bener kok ngono kok putih. Lah iki sentimen karo aku ndelok to. Ibarat to sing lanang gedhe dhuwur, lek sing wedok dhuwur bringak-bringak. Laku wis pantes lho. Ces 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 gini teteng adep-adep terus iso kowe golek sing kaya ngene. Lah pinter. Ayune gedhe dhuwur kaya ngene. Ngono kuwi. Nggon aku luwih gedhi luwih dhuwur. Salam kok. Mikir tak dundai Wit jambu. ora. Pindira tak Golek kaya ngene iso. iso Gedhe dhuwur putih. alah putih pol. Tenan lho. Tenan. Wong iki jubuk. Oke. Golmu jubuk. Oh, kono jual gas nang Gus. Lah akhirnya ces lagi patut lho. Golek os koyo ngene ra iso. Serat maju lah. Gas jajal golek kamu kaya ngopo? Hot. Layo ngono kono lah loro lah sitok panggas yang menang aku. Lah aku sitok kayak gini. Lah kono loro besusu tembesi. Oh, lo mlaku deh. Oke. Ha, oke, ha. Oh, tukang Wong wedok gonggon men iki sing rasa ora kok sing lanang mau wedok lho. iya. Lah kowe iso golek ngene guna bisa anu ngono gendong jajan. Iki mesti ra kuat, iki kok kan sik anyar. Iki tukang musuhi semen. Iki gendeng. Saiki beda Mas. Aku ora kerja ngono kuwi. Apa Mas? Saiki aku mateni wong Mas. Kowe ben tak mateni. Ojo. Loro. Ojo. Wah, iki Nyapa cuma-cuma. Nyapa. Pedak kok. iya. Aku tekok. Nyapa? Tanggap remo jam piro kang tekomu? Tang matamu. Wong aku ki nek udah esuk lho Mas. Masuk diceluk kang. Lah KTP-mu jenenge Ahmad Bella. Wong kuwi kok. Jenenge aku ki Bella Sapira Mas. Oh alah. Kok iso? Ahmad Bella. Toyo lho kowe kok iso. KTP jenenge Bella. Heeh. Terus ijazah jenenge medeni Gus. Apa? Ahmad Bengkel. Anu, wis sing kono tekonono. Lah tekonono jajal diramu tekonono. Rene kowe rene. Hah? Tekonono. Piye? Kleru. Kleru. Terus kleru. Terus.
Iki aku sih lagi kenal, tapi kompaknya Ronom, sejoli dan sehati. Ibarat rata cepuk pertama, jeneng dulu deh. DSD, sini ada. Hesti. Ora. Wah, lakune kok kene. Lakune kok kene. Lakune kok kene mlaku romo. Wong lagi. Wis kaya aku ngene. Hesti ngono ya. Hesti teko lalu. Itu kae tukang olahraga mah sedih aku. Jenengmu apa bojomu? Heli. Neki Hesti loh. Hai Heli. Beki Yanti. Oh, beneran. Heli. Bela. Ya baca tuan. Cek Bela. Kok bentang. Malah kaya rahmatmu kleru ademu rene lho diceluk masmu lho kleru ha Melayu. Anu kono bintang Hollywood. udah minang Hollywood maju Ya. Cek Bela. bocah iki ratingnya pekok kabeh mau iso simpangan Kemesraan. Kemesraan iki boyone pohone kosok. Nepon. Kowe pengen pohon apa? Mauni. aku lagi dadi mau naoni aku lah no saya aku tak dadi mau nih ya dia Cek Bela. Bob. Aku ora dadi mau nih mo. Gila. Yo. Lah masa to Mas? Pohon maune ne bijine. Lah aku trawoe anu 3 iki metu kok. Delok leno. Ya jon kene bimbingan. Mas di acara sapa Mas? Masjid. Sapa? Masjid. Masjid ki lagi di sholat banget lho. Oh yang ono kujune kuwi. Iya. Aku iso gumun to. Kenapa? Lah aku tak buka pisan Mas. Dene Pak Masjid iki dan luar biasa Mas. Nekokne tahanan ki lho Mas. Iki awak Panitia to. Lah kaya tahanan ae. Lah diwe keplek lho Mas. Entar aku ya tahanan. Iya lah. Halo, ganteng. Ya ora apa-apa to Mas, gini sithik kok iso. Ini kena gibet duit kok iso. ya. Jadi anu apa? Tuang apa Mas peserta apa? Perawitan awakmu iso serekan. Apa? Serekan. Ora iso Mas. Aku meteng kok. Iki enak ada banci meteng. Iki ngono mentek kepindo. Kepindo lho. Nek pisan yo aja. Ngapa halam? Berarti ki bebas, ora iso meteng. Ayo Pak. Monggo. Dan ya Pak. Saya masalah Mas. Ora saisin. Kabeh padha ngerti nek iki kancaku 30-an. Ora apa-apa. Aja nesu lho, Mbak. Iki lho Mas. Nek jenenge Pak Masjid kok gede dhuwur. Senam lho bapake diatur to. Gagah gede dhuwur. Nggih, matur suwun Mas. Pun ning Bali anu Dracula. Nggih, ya. Matur suwun nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Masjid, sampun nimbali kula sampun mriki. Mugi-mugi Pak Masjid panjang umur. Sehat selalu. Diberi rezeki kang kathah. Amin ya Kok Allah. nggo sangu perang. Ora. Oh ning jero. Dicoba dhisik bareng nek. Iya. Nek tuan rumah luka-lukane yo ben. Kok balik rono. Oh, jaluk bojone. Ya kek, kateni kek. Yo, lek hina berjan. Serekan sih. Aku sih manuk. Lah wong iki ngendi kon kerja dhisik baru napa-apa. Yo didelok dhisik. Lah kok kene 20.000 yo kekek to, Mas. Loh.
Ngempal gitu. Yo. PCR. Enggak, aku. Saya tadi cukup nang iki tak ora tak bagi kowe kok ngomong. Wis surat sing gondani, Mas. Iya toh? Padha apa ora karo gonanku? Ya betul. Aku mangko serekan. Yo. Ayo, Mas. Yo, tepuk tangan. Luar biasa kan masyarakat kini Wis bomongnya. Ini iki yo aku yo pengen nyangoni lho, Mas. Ayo kene jam lupa. Lupa ora apa-apa tak sangoni tenan iki. Yo, pokoke yo ora apa-apa. Lupa rene baris kok iso. Ayo ora apa-apa anu yo. Ora apa-apa aku ora nyate aku ora dhewe wedok yo nang. Iya, aku rene lho. Ayo baris. Baris. Baris sing rapi. Yo. Yo. Ya, jangan kabeh. Iya, kalau kami jaluk 1 sampai 50. Oke. Ngadep mana? Ngadep mana? Ora roh pulungnya apa lo? Aku dhewe bar menang nomor kok iso. Iki lek penyanyi kabeh. Oh, tante iki lho, sing berhenti ning labiran kok. Lah masa aku lagi teko lho, Mas. Iki lho. Iki urutil lho. Iki lho. Ya. Lagi teko ya aku rokan to, Mas. Piye? Lah kok dilokne kono. Belum bajine teko, bajine teko. Ini apa? Rayo kenyataan Mas. Ya tuntumu iki bener ya. Iku lah 1 itu 1 juta. Yo. Aku mana? Aku rasa kerut. Karena tidak kerut. Ojo to seneni to aja. Omamu ngendi le? Enggak tahu. Omae raro. Ini kan Enggak tahu. Namamu siapa? Ilham. Ilham. Kelas berapa? 1. 1 apa? Hah? Gojali. Gojalan. Tapi kalau babalan kowe. ini babalan apa au? Iya, awas sekolah le ora babalan. Ya iya, kok sebokmu. Yo ngene Pak, kok duit betah, ora duit gede. 100. Lah iya 100. 100 repet dumen kok iso. Kowe aja ngakali bocah we. Aku malah muni to, aku mau muni 100.000. Wong aku muni 100 yo wis dumen wis 100 sono. Wis muni. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis. Halo to, Made. Wis yo, Dok. Wis mulai. Di 100 cuma kena gitu permen. Tukang pentangnya gimana siji. Mulai. Kok ini gula 250 tangan kok yo blok kok.
mikul gabah ro kebo. Gerak. Mantap. Dah, dah.